Halo dulur-dulur, balik nang channel Wawong Official. Ning video kali ini aku akan bahas kata-kata sing gak asing Jawa Timur iku. Yaiku kata hancuk. Nah, penggunaan kata hancuk iki akeh. Nek ngampe salah penggunaane kowe iso gelut, ya iso nesunan karo bolongmu. Kadure lanjut ning video, kenal dikit. Aku anggota anyar ning Wawong Official. Jenengku ya Idang Maulana. Panggilane ya Idang wae lah. Balik meneh ning pembahasan pertama mau tentang penggunaan kata-kata dancuk. Ning video pertama iki penggunaan kata dancuk pas ketemu kanca lawas apa sing kanca sing gak pernah ketemu suwe. Cek videonya. Panas-panas nenek koncone dhewean suntuk. Duh, lagi apa Idang ya mulai. Woi. Woi, apa? Ini. Gue sih. Mulai mau kapan, Cok? Tiba-tiba kok wis teko. Iya dia mau cok. Jam piro? Jam piro ya 3 isuk ngono. Udah kowe ora mangan ra sahur jam 3. Jam badhe cok weteng luwenan kaya ora wae iki. Ya wis awakmu tambah lemu kaya ngono iki. Kerja padakno. Sip. Aku cewek cilik kaya ngene iki lho. Jamu dunia perlu asupan gizi. Oh iya, makan yang ngono paling yo. Sehat toh? Sehat lah. Yes. Coba hati-hati nih kerja. Oh iya ning omah akeh mesti jambret ya oke. Nek mang luyur-luyur ya lu hati-hati. Wah, cocok gede kaya ngene. Padahal kowe cilik mangan ora wiwi. Ora di bojo yang ngene iki. Ya aku padha. Aku ora duwe bojo, ya ta. Tapi lemu bergizi ya. Oh, Carane asupan malam ah. Kena ilmu baru di sini. Iya. Sip. Nah, ning video keloro iki contohnya penggunaan kata-kata dancuk pas kowe keadaan kagum apa ngumun. Langsung cek videonya. Don. Opo lah? Opo? Piye to piye? Piye? Oh, sindi. Opo? Oh, jancuk. Patung cuk kae patung. Nah, video keloro wis rampung. Saiki gentineh ning video ketelu, yaiku penggunaan kata-kata dancuk pas keadaan nesu. Intine wis nesu karo wong, nesu karo sapa wae. Langsung saja ya, cek videonya. Iki sakutane sopo iki? Duh, kenceng iki. Waduh. Bahaya iki. Cek, ngomong. Bukan apa di asap sih. Duh, siapa ki bangun telepon iki? Halo? Kenapa? Karmu piye? Piye to maksudmu ki? Ngopo kowe wingi ngajak-ngajak cewekku dolan ngono kae? Karepmu piye? Nah, coba iki. Toh bos, ini kalau ceritane, tak jelas no. Aslinya aku yang mau guyon.
Tapi yen lah pacarmu gelem mek kajak dolan. Ya kagak sisan no. Ya sepurane le. Ya sepurane le. Ya sepurane le. Gas pedal, gas pedal, gas pedal, gas pedal, gas pedal. Ya tetep gue yang salah, arep piye gue yang salah. Kira pacarku nyapa mbujak dolan. Kira wong jancuk ra enak ngono kuwi. Video ketemu dek mau penggunaane kata dancuk pas posisi nesu. Jadi nadane kuwi nyentak. Intine tinggi lah nganggo wong. Nah, ning video kepapat iki video paling jane kanggo paling enes. Wis cara mewakili uripku jane. Tapi ya gimana ya? Ning video papat iki penggunaan kata dancuk pas lagi sedih. Apa nih sedih ditinggal pacarmu rapi. Piye perasaanmu? Nah, langsung saja cek videonya. Aku dhewe ora kontone. Kok yo idan kok dhewe ning kono kae. Cuk, urip susah yang ini. Mumet kan udah dulu. Ini. Woi, Weh, woi iki lho tak inget kok ado. Raimu besengmu kaya lap diubah teles kebes klimprak-klimpruk lho. Jane enak opo to? kita tuh dulu gua kene lho nang ngomongan. Cek to, enak opo? Kok raimu kaya gabah diurane kowe cek mesem kaya ngono. Enak opo to? Iya cok ngono kan cuk, tak ngerti kan susah. Ini buat hibur, mau senengane. Piye to biyen opo? Kok ngerti ana sing cerita ning kene aku. Piron. Ini botone sapa? Lagi lu gak ya mantan nikah to? Jadi pacar muka sing gawe klambi mantan iki. Ya iya cuk, aku tinggal rapi ya. Lah kok iso? Ini ngono kan ceritanya. Gawe apa gak cinta? Ya cinta jane. Jadi piye ya piye tinggal ada malah cinta ini ning omah. Mulai malah kayak ngono. Jadi ini kowe LDR. Iya, pas kae. Lah ora ngerti jenenge LDR. Opo ya? Loh, ditinggal rapi. Ku rasane loro nyawang kowe rapi karo wong liya. Nah, gue mau contohnya penggunaan kata-kata dancuk pas posisi sedih. Sebenernya kabeh kata-kata itu gak enek salah. Mok penggunaane ae sing gak tepat dan. Wes semene sik lur video kali iki aja lali subscribe, like, dan share ke teman kalian. Wes semene sik salam dancuk, salam ketemu di video selanjutnya.